Thank you.
Thank you.
Kalau dito, kalau kinto, sauntoro, aje sih, podo lenggahkan satu tuh, aje, ingi kitino kadang-kadang kape, nature ing balik, pasti panat mungkin, aje sih, seneng hati orang kaya dino ingi sih, aje sih, mulodi ngaturake gung panuwun tanpa pepindhan di iki dino kamardikan Indonesia terus jangkep kaping warsa 78 iki sinuwun mulodi iki ana pepundhen-pepundhen para punggawa ing tlatah tulang bawang di salam hormat kanggo para pangemban pangempatin projo ing tlatah tua di iki sinuwun mobil khusus rawat itu selanjutnya di ning ojo lali di anje sinuwun ojo lali dina kamardikan iki tanpa sengkuyung warga masyarakat Medasari ujud Bunda Timur terbaru ora ana apa-apane ora ana apa-apane Bunda Timur sing lengkae gading gambar kencot tertarum sapa di anje jaka afil Jagal api lawa. Aje sinul. Oi kondang ontran yang telatah dari tuh arum. Aje. Sopo sekolah kena garut jagal api lawa. Pun saya gusti dari tuh arum caranan lah terima kuring kuto Sumatera. Ning Jawa pusat nih caranan. Tapi rawa situ selatan dari tuh arum. Wes tuh isong itu teko Jawa Timur. Teko tangan deh. Kagur rawa situ selatan. Ini budaya ayo kita coba di belakang aja sirot nuloti aja sirot karena seni kabeh warga masyarakat kabeh nayakanin projo pangemban pangempatin projo iso kumpul di aja sirot Hindu Buddha Kristen Katolik kumpul ing iki dino nekulurus nyengkuyung semono jaman semono di aja jodoh nyengkuyung kamar di kan di aja sirot Bumbung di Aijin Sinur Pate Aijin Sinur Pate Rati Bali Heri Sasongko Lanjut bacot nih Nah Di
adikku sing ganteng dewi di sosi. Aku pengen ngerti piye kaaran ning tlatah Tirta Arum, tlatah Medasari sauntara tak tinggal ing sowan ing Prabondi. Kulo suwun apa kabeh masyarakat mbok sengguyung kabeh padha nyengguyung dina kamardikan. Iso suwun sakarep kula matur kula nyuwun ngapunten tindak lanjut. Tapi aja iki ini anak Bu Irma lho. Makep ora sih. Menungso sedaya senopati senopati lan prajurit tansah nyengguyung panjenengan suwun. Menika tansah turu napa ingkang tugas dikasihipun panjenengan. Contohne kon masang patokmu iki kabeh ya dipasang ora ketan begong-begong upo-upo ora ketan nalala mestine ya dipasang opo ya ngono ta senopati. Lah iya tambah bobong di tambah bobong sini ora ana sing rongrong kawi bawane jagal Abilawa. Menawa tajak kuso jagal Abilawa. Jagal Abilawa sing paling ganteng sak tlatah Tirta Arum ya jagal Abilawa. Tepuk tangan, tepuk tangan ya Di. Ya Di. Ini tambah bombong rasane atiku Di. Tambah bombong kini podo kabeh kawula aja ora ana sing ngrongrong kali bawane jagal Abilawa. Aji wae. Kowe temen bung Senopati adipati kang mati. Ora perlu kedaluwarsa. Ayo dibacut lagi anggere suka Paisurta. Ibu warga masyarakat Tirta Medasari. Dibacutke. Lajute. Prajurit. Dibacutke. Thank you.
Thank you.
kawe kalar de suwe keparengan nono kecemasan. Thank you.
Ayo,
Thank you.
10.000 ya. Ini lah. Kamu sakit mau ngomong keseran, mau apa yang ada di sini? Apa?
Apa
Thank you.
Oh,